Sugeng pepanggéwalih wonten ing renungan padinan dinten Selasa sanga likur April kal ewu selawe. ing dinten menika kapan saking Lukas kaliwelas ayat ngantos nganto dumugi Selikur Lan ingkang padhe kita Ro raus, Raakken Lukas kaliwelas, Ayat ingkang camping gangsal Salelas. Mekaten Sabtu pangantikanipun Gusti, banjir ngendiko marang wong akeh. Sing podho awas. Wekan ana sak Budi ketoha sabab sanajan wong duwe bondo nganti akeh banget, uripe wong iku ora gumantung marang kasugihan iku. rayu sabentih ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan dipun estuaken ing kesang pati tananipun haleluya amin renungan engwang jm nika kanthi jejer sugih dulur Poros sederek kang kinasih tiyang makaryo kanthi mampeng nggadai pepeninan saged dados tiang sugih awit nalika sugih gesangipun langkung gampil lan eca sekeca nanging kita kedah waspodo sampun ngantos bondo kasugihan minangka tujuan gesang lan kaadosaken braholo Perus dari ingkang kinase ing Lukas kali ayat ingkang kaping gangsa welas menika nellaaken pilih ayat menika nyariosaken pasemen Gusti Yesus perkawis tiang sugih ingkang bodoh kagambaraken weton tiang sugi ingkang kagungan panen ingkang kaah sanget tiang menika menggali atus pun dianggenipun piambekipun nyimpen panen ingkang kathah menika Pungkasanipun matur hei nyawaku kowe wis duwe bondo akeh banget cukup kanggo urip pirang-pirang tahun. mulane ngasuh mangana ngombe lan seneng senenga Ing salajengipun tiyang menika lajeng pejah ing wanci daluipun. Para sedherek ingkang kinase, bondo kadonyan menika namung sarana kangge gesang sanes tujuan gesang. Engkang wigatos lumantar bondo kaanggaho kita saged ginakaken bondha kangge ngluhuraken asmanipun Gusti. Mangga kita dados tiyang ingkang sugih dulur lan tresna. Ing pundi sugih dulur lan tresna menika tansah nuwuhaken kabingahan lan katentreman salebeting gesang kita. Gusti berkaih kita. Amin. Semoga kita pengkasihkan di Pandungo. Kau lo Gusti kau lo kasaketno. Gina akan bondo. Katunian kau lo. Kanggi. Moliakan asmo paduko. Amin. Mekaten renungan padinan ing wanjim niko. Sukang Makaryo, Gusti berkahi kita. Amin.